Bokong ngono wis. Nang mangan. Bol aku ngene saiki bol ning kene bol. Cukup ning. Lah ngono bol. Eh miring ngene. Yuk, Jihan mandi nganu iki. Mandi apa, Jan? Mandi apa iki? Mika. Mika. Mandi Mika. Loh, kok kubut? Kak nggih kusum. Ya, kirim dong mbak. Habis. Yes, mari nih. Eh, sing ngalep, endi sing keri mau? Iya, aku sak miliki. Tak piriki. Ya, atem iki berani ku mau tak temeng. Tak piriki dulu. Atem rais ngecep mangok. Sing cari mayang ya. Aja bubuk nemen Mbah Mi engko kurang sing keri-keri. Ae sak tampah. Lha iya. Ngolor anu sik dituambahi kok kurang bingung aku kurang. Tak semorang. Menyese. Lah untuk ahli mandi. Ki tambono tak mbae. Nang ngono. Ngomong tak kerdung mek kok. Jan sing rewang mangane jan sak tampah lho jan amin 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 yo kae entuk hadiah sewenenge ramu iki telon kono. Yo. Bae yo ani rek. Apa? Dan pokoke. Yo ayo mangap sampean. Ya entane mangan to. Wis sendang, Mbah. Ngene wis, Mbah. Eh. Wah, yae bareng-bareng. Aku mau mlaku tur ayo entek engko ora kemanen apa wis.
Ya, tenang aja, tenang.